Satu, dua, tiga, empat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga desa. Jadi malam ini aku mau nilai Pak Lurah yang lagi sakit. Aku nilai bersama Gus Tommy dan Pak Didi. Oke, nantikan. Dah. Yo, kita gue konsep toh selama rutin. Yo, soalnya gue, nek kakakmu buat foto saiki, insya Allah besok banter-banternya rong dino, wes jadi. Wes, ini syaratnya kuwi undang pusat sih harus kejam. Wes gratis ya pak? Gratis, ada jadi. Saya ngurusin wes sampean yo. Wong wes setor tok Alah, wes turun yang rumah jadi. Lo, Pak Di. Kok malah alah kemelinti nanti anu kemelinti. Wes raga blok duit kemelinti. Oh, kemelinti yang ini ki. Gak lah, gak apa-apa lah. Kudune ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Kudune. Bodoh. Dang wes, piye? Kok malah lah nutule ape. Wes. Aku lu temen ngene aku gak sowan aku ya lho, ngomong ae ra nek. Mengkorok ae gak pun seneng. Ya motor ora ketok wis. Lah kan beda desa Pak kok iso ngurus weh. Dunia to. Dunia ya. Weh. Dunia. Ki piye ki? Disko. Dia ora. Lawan ngirim delete ngono lho. To, ora yo. Utami foto, foto. Cirime kon selfie. Selfie. Oh. Iya ya, Bu. Foto kakak-kakak kartu keluarga wi lo. Taruh selfie. Eh, selfie ini lo. Ini kiri kakak ini. Eh, selfie. Piye to? Begi. Kok loro ngomong loro ke sopo? Wis tak foto kakak harus selfie ini lo. Nah, ngene. Gak sesuai sampai yowen, Dang. Keren. Wes, bentang pusat, harus kejam. Peng piro, Pak? Lah, peng 55 lo, wes. 55. Lah, itu jelas, no. Peng piro, Pak? Jelas, no. Kan penak, no. Nomor karek, sekejam baru pusat, dok. Wes, gak ngurus si apa-apa, yuk. Pak Lura. Minek ngurus diri, yuk kesel. Tenaga. Ngurus waktu. Jadi seminggu minimal, lo, Pak. Iya. Bolak-balik nih Dukcapil. Lagi Pak Lurah kilat. Bet. Cukup culut-culut-culut. Ngik ngik ngik. Turune ngomas itu sore mbok cukur rene karo bakar jagung. Oh iya. Wis dadi lho. Bakar jagung dino apa to? Setu apa sesuk to pen? Semana. Dadi sesuk Pak Lurah ra enak pas seru kok. Danane kurang suntikane wi. Lah kok aku dana pe tong jagung iki kok. Bisa ngelumpuk nopo rata happy one to wheel ngai one to wheel ngantek bengi ra iso paling jam 8 ngantek jam 10 nih so ya rapopo jam 8 10 ya kan wongnya dakul to ngono wes tondang rene guna mes dati KTP mu ya KTP apa apa KTP apa KTP mu dati KTP kan Yosui to pak kakamu jambung wong kakak. Enggak, di video bajingan kiker ngono wis kok ngono lho maksud iki model ana sak enak to culut wenteng lho 5 dawer ame luweh to nek oh 5 piye yo lha ngurus dhewe lah kowe neh piye to pen ben anu engko tak tambani neh engko ben mlebu YouTube ngono lho apa Mami sing nyelate mengkerse tak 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 terapi kan mari to kan. Kakane sing malah jung aku. Oh, maksud iki. Ya bisa-bisa anu. Yo.
Gitu. Urung dianu ki lho, urung dikirim ki lho anune. Foto lho nek kok lalah. Alah, yo robot ta. Ketok nek robot. Ati jongkok iki. Ora iso nek urung yo urung. Oh, nek ya gak apa-apa iki nitine wae. Enggak apa-apa kan keringet wis atus. Aku ning telagan, Bos. Engko padha demang bar tak terapi mari tibake bojone nesu tak upload ning YouTube. Tak hapus to. Ngono. Nesune apa, Pak Di? Lah mari tinggal buyon kae. Petak, petok karo caca. Tapi mari wong duren, wong loro bar. Bojone ndelok. Ndelok ning YouTube to. Terapi apa? Wis aku apa-apa. Pecandu bensin arti terapi kulot lho, kulote saiki bios ngawur ya. Kodang ning kulot. Dukun cinta berang e. Blabran masalah asmara iso e. Ngeri ngawur e iki. Yang kuwi lho. Wah. Ya rekam dino mbok kirim ning aku. Apane? Lha iki wis ngerekam jeb dek mong oleh 5 menit. Minta kajingan ta ini. Lho lho ki apa ki? Ya ta, durasi iki lho. Aja sing su, aja suwi-suwi. Kakane iki urung dikirim, mau dikirim kok kakak ngomong ayo e. Ayo. Wah, ben tak pusat wis kejam lho. Makane iki tak terus. Yo rene tong. Jatuh. Yo. Tri. Satu, dua, tiga, empat, lima, lanjut sekot jam. Yo, satu, dua, tiga, empat, lima. Astagfirullah. Oke lor, itu adalah anu tadi itu canda-candaan kita. Pokoknya terima kasih yang sudah menonton vlog ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe biar diri ini tetap semangat upload. Lalalala. Jangan di skip iklannya biar ada duitnya. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.